Klasik men wis mati lampu, udan klasik peteng kurang apa meneh jare. Kurang tantangan biar lek ada dolan celitrikan. Pas banget lampune mati. Aja aneh-aneh kan, nggon jember banget kok enak sing nang piye? Yo iku malah luwih ramene. Engko awake nggih aturan sing lawas. Sing kalah homipa, sing jaga, engko sing liyane ndelik. Engko sing terakhir ditemokne, engko bagi pemenange. Halo Rek, ini bakal jadi konten edian celian di sekolah Rek sore. Setuju ya? Setuju. Hompim palayung gambreng. Hompim palayung gambreng. 1, 2, 3. Sono 10. Siap siap aku teko. Paling sekarang kan mau niat dhewe ning kene lho. Krungu apa ora? Kayak nek suara langkah sikil ning koridor nyoba. Tapi suara langkah sikile abot. Kayak duduk suara langkah sikile sekar sing cepet. Alah, paling iki sekar dentene dhewe. Kar, aku mau roh Cantika mlebu nang gedung urung dadi kae. Neng Cantika mau mlayu ning lantai loro karo Rara. Paling uangnya lewat mburi Dil. Ora, wonge ora ketok. Alah, lain apa-apa. Ayo keturunan aku golek liyane. Yo. Kowe kawan diae, awake yo ket mau ning kene. Betani. Lha nyapa? Aku lho arep goleki. Karo dhewe mau krungu anak wong itung ning dhuwur. Maksudnya? Awak dhewe ning kene wis sok enem. Tapi ning dhuwur enek wong itung. 11, 12, siap bobo ora. Aku teko. Telulas, aku nemu kowe.